ning kono anyep. Adem. Lah aku ning kono anyep nyup ning kene. Dhuwur digedhi kok ora. Iki ora ro iki wong adoh. Anu Tasikmalaya. Ning kono anyep ning kene saya anyep. Iki rumahnya mana, Mbak? Banjar. Oh, Banjar. Banjar rumahnya. Banjar. Banjari Pari. Oh, banjir. Banjar ini Banjar semua. Ini Banjar. Banjar. Itu yang cantik mana itu? Sama. Banjar. Aku pernah. Banjir. Banjar, Gus. Jaya. Jaya. Endi? Warga masyarakatnya sing saya ada keluar kota. Roh. Iki jenenge Riok Ponorogo. Pernah lihat Riok Ponorogo? Mbak, pernah lihat? Pernah lihat. Kapan? Saiki. Pas nikahnya siapa? Gentong. Dian kok gentong iki. Lah mosok gentong wirang kok nikah. Dian. Rian. Pernah lihat Riok Ponorogo. Pernah lihat saya? Oh, di sini pernah lihat teman saya? Belum ya? Belum. Baru ini? Baru ini. Pas nikahnya Rian dia ke kebun binatang. Iki awane nyekemes lho ya. Lah iki dongane manten. Dongane manten. Mantene Mas Gedut ndi? Mas Gedut sing dadi manten ndi? Weh, kowe aja garap PR aku melu. Mantene ndi mantene? Bener, Mas. Mas rene sing dadi manten. Aja ning kono iki ditanggapne Rio kok. Rene yo. Rene ndut, gendut. Ndut. Oleh ora dicelo rasa dimulai, Mas. Lek mantene ora dimrene, Rioke ora dimulai. Iki udan-udan. Mas gendut. Coba jenenge Mas ini. Hah? Dodo. Det ndi wonge? Oh iya. Iki dik galuh iki senengane sing dawa. Ya iki wong ngeculi aku iki sing dawa. Kabeli to maksudnya. Tak kira sing dawa mikir. Lah iki mantene lanang, Gus. Iki dongane manten iki nyapa lho? Kowe aja macem-macem karo manten. Wah, jam aku manten lanang cos, bolo lawas. Ya ya aja macem-macem lho. Nyapa? Dek nyelempet apa jajan? Apa? Nyelempet apa? Odo hati ya. Terus mau loro, Pak. Terus apa lagi lho dadi manten tenan kowe. Jam ke dhuwur ya. Dulure dhewe. Heeh, dulure dhewe. Dadi manten. Dari kentus dulure dhewe ya. Iya. Kapan latihan kentus? Lagi dadi manten, bos. Mas sapa ki? Mas sini. Lah, Tak urus iki. tak urus lha wong ngene ya. Padahal apa latihan? Lah kowe mau muni dulure dhewe. Dulur ki ora karo ngono. Oh iya. Kabeh ki dulur. Dulur aku kan macul lho ya dulur. Dulur mancing, dulur ngopi, dulur araska, maksudnya. Ngelak ngombe ngopi ya nek kabeh ya dulur iki. Mas iki dadi dedet. Sawah dedet. Didi. Mas Didi yo dadi manten. Dadi manten. Jan oh ya aja kereng-kereng nggawa keris kaya ngono wis. Wah iki mau dongane manten, Gus. Acara gemis kuwi membuktikan kene iki ben anyep. Heeh. Bar reokan bar, kabeh masyarakat mulih menakne manten lanang. Ya, Mak. Iya. Piye Pak rasane? Iya enak. Ya enak. Jan aku ya iki lho. Wong senggoto gedhi dhuwur. Kowe ndongokne kurang. Lho ya dongane Karo Mas Dodo. Moga-moga Mas manten Sopo kon yo? Oh iya, jas. Ya tak nyupor ini we. Pakmu kon udan-udan. Lagi serang iki kok udanan urip ya. nggih. Moga-moga didongake ya. Moga-moga manten kekalih muga-muga dados keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Muga-muga cepat diberi momongan. Amin. Muga-muga diparingi ayam tentrem. Amin. Langgeng sampai kakek-kakek nenek-nenek. Amin ya rabbal alamin. Ya, Mas yo mau tanya, dulure kok ngendi ae sing rawuh? Cilacap enek. Terus Kalimantan. Kalimantan enek. Waduh, aku lek Kalimantan lho rawuh. Dulurmu Kalimantan itu kok. Sing ning perjalanan. Oh, sing perjalanan, tapi sing sitok wis teko kene enek. Kuwedi wireng. Gatok.
Weh aja ngono. San. Aku yang ngerasane gathong lunga ning Kalimantan tak kira mulih putih. Oh, angus kedok. Kalimantan ya. Nek iki mantan wedok, Mbak sinten? Dita. Dita. Lah, iki Dita nek kepanjangane. Dita nek kepanjangane. Apa Gus? Ditakoni. Oh, ditakoni. Mergo iki Dita ya nek kepanjange ditaleni. Nggih, mantene wedok nggih, matur nuwun. Asli mana, Mbak? Jombang Mas. Wah, atuh men kowe golek bojo kok Jombang. Oh. Jombang iki berarti nang ilang ngono, Pak. Oh, nggih, nggih. Nah, ini gini enek lurah lho. Lurah paling gede sak Ponorogo. Lurah Gajah lho. Gede. Mulih mendem ora. Ojo, dhewe wis terus. Ojo nggih, mugi-mugi Mbak sinten? Dita lan Mas Dendi iki bolo kulawas muga-muga besok awet. Wis pokoke hubungane awet sampai kakek minat dulur-dulur Tasikmalaya enek, Banjarnegara, Kalimantan enek yang belum pernah lihat Riok maju ke depan. Mbak, Mas yang belum nyangoni Mas Halah kowe iki kok iso pureh ngono kuwi lho. wonge ora Jawa nyangoni bahasa Indonesia. Yang belum nyangoni harap panjenengan nyangoni anak dhewe-dhewe. Wis, Gus. Ya. Penting piye? Ya sing penting kowe mau dengan Satu Mas. Satu. Aja repot-repot Mas. Satu. Aja repot. Yo, oke wes. Yo, satu. Oke, cacil iki Jirolo oke. Mas Gatong. Oke, Mas Sepu Gatong. Mas Gedut